Pasaman ingkang kinasih, dawuh pangandikanipun Gusti ingkang sesarengan badhe kita pirengaken lan kangge dasaring renungan ing injang menika kapendhet saking Injil Yohanes bab kalih ayat 13 ngantos dumugi kalih likur ingkang mekaten pangandikanipun nalika ngarepake riyaya Paskah wong Yahudi, Gusti Yesus tindak menyang Yerusalem. Ana ing padalaman suci Gusti Yesus mirsa wong-wong kang adol sapi, wedhus, manuk dara, apa dene wong-wong preyalan padha dasar ana ing kono. Panjenengane mundhut tampar kagem pecut, banjur nundungi wong-wong mau kabeh dalah wedhuse lan sapine saka ing padalaman suci. Duwite preyalan padha disuntaki, mejane padha digolingake. Bakul-bakul dara padha kadhawuhan mengkene. Kabeh iki padha singkirna saka ing kene. Padalemane ramaku aja kok gawe omah pedagangan. Para sekabate tumuli kelingan menawa ana tulisan mengkene. Katresnan kawula dhateng padaleman paduka menika ngantos ngrantesaken kawula. Wong-wong Yahudi tumuli nyela atur marang Gusti Yesus. Panjenengan saged damel mujijat menapa ingkang saged panjenengan ketingalaken dhateng kula sedaya. Dene panjenengan kok nindakaken pratingkah kados mekaten. Gusti Yesus mangsuli pangandikane. Padaleman suci iki bubaran. Sakjroning 3 dina bakal ndak adekake maneh. Unjuke wong Yahudi. Padalaman suci menika kabangun ing saklebetipun kawandasa 6 taun. Mongko panjenengan kok badhe ngadekaken saklebeting 3 dinten. Nanging kang dipangandikake padalaman suci iku sarirani piyambak. Ing tembe sakwise Gusti Yesus wungu saka ing antarane wong mati, para sekabate lagi padha kelingan yen panjenengane wis tau ngendika mengkono mau. Banjur padha percaya marang kitab suci lan marang pangandika kang kadhawuhake dening Gusti Yesus. Inggih mekaten Injilipun Gusti Yesus Kristus ingkang rahayu inggih menika saben tiyang ingkang mirengaken saha netepi sabdanipun Allah ing gesang pangdintenan. Hosiana, Hosiana. Sugeng enjang Bapak Ibu sedaya. Menawi kita jumbuhaken kawontenan menapa ingkang sampun kita pirengaken nalika jamanipun Gusti Yesus ingkang kita sinau lumantar Injil Yohanes wau kados-kados meh sami kalian suasana ing wekdal menika. Bilih agami namung katindakaken minangka formalitas. Boten pados yektinipun menika nindakaken menika kados pundi. Inti dari melakukan ini apa? Menika kan kita asring boten pati migatosaken. Nah menawi taun 1900 nalika kula wonten ing mriki tesih ngladosi para piantun generasi pertama kekristenan. Dan generasi pertama kekristenan ing Tuntang Timur nalika wau menika generasi baptisan massal. Antara tahun 63 niku nalen ngantos dumugi 67 68 niku terakhir baptisan massal teng Tlaga. Nah, amargi ingkang nyawisaken gereja ingkang tebih Solotika mbok bilih nggih katekisasi mboten tapis. Sing cak menika Raden sampun generasi berikutnya, generasi kedua. Tentunipun langkung lebet anggenipun nindakaken pakaryan. Kados
nalika semanten kula tasih mrangguli wonten tiyang ingkang titip persembahan. Kados persembahan niku kados dene iuran wajib menawi PKK. Nek mboten mangkat dititipke. Niku perkara ingkang anu. Kula ugi sampun nate ngrampungaken masalah amargi wonten tiyang utawi warga ingkang sambat protes amargi badhe ngampil arta persembahan mboten pareng padahal kula ngrolas niku nek sakniki ngampil sedasa 1000 mangke mangsulaken 12.000 lah niku kan nambahi pemasukan gereja lan menika ugi katindakaken saestu ngoten nah lan tasih kathah malih perkawis ngoten ingkang justru ingkang luar biasa nalika semanten menika tahun 90-an menika tasih wonten lotri utawi undian berhadiah nggih dana olahraga. Lah niku pikantuk undian niku nembus nomoripun dumumke teng anu persembahan dumumke niki pikantuk. Aduh menika satunggaling perkawis ingkang wonten ing sak tengah-tengah gesang kekristenan ingkang sepindhahan. Ning dangu proses dialog, proses katekisasi lumantar saresean menika samukawis menika kedah berubah. Nah, jamanipun Gusti Yesus mekaten. Wonten peraturan ingkang dipunatur dening para pengageng agami bilih hari raya agami Yahudi menika mawi wonten mawarni-warni. Wonten kathah sanget. Ning sak boten-botenipun wonten setunggal ingkang wajib kedah dipun tindakaken wonten ing padalaman suci kangge tiyang ingkang manggen radius 20 kilo saking pedalaman suci. Dados nek saking Salatiga dugi Wonorejo niku tesih wajib wonten ing padalaman suci tumut hari raya Paskah niku wajib. Lan ugi wajib kanggenipun tiang-tiang Yahudi ingkang wonten ing pundi-pundi panggenan. Terus wonten ingkang saking Mesir, wonten ingkang saking daerah sekitar Dekapolis, sekitar Yahudi menika sami wangsul wonten ing hari raya Paskah ngeten. Lan biasanipun menawi wangsul menika sami kangge nindakaken kewajiban keagamaan nggih menika kurban, bayar kurban. Niku kewajiban keagamaan. Lan kurban menika tujuanipun dados ibadah lan kurban menika tujuanipun supados manungso tiyang menika saged kepanggih kalian Gusti Allah. Pinanggih niku mboten pinanggih secara aben ajeng kados kula kalian panjenengan tetapi secara iman menika wonten sesambetan antawisipun umat kalian Gusti Allah lumantar pangibadah lumantar kurban-kurban menika wau. Intinipun mekaten. Gandeng wonten tiyang kathah ingkang dumugi ing Yerusalem kangge nindakaken pangibadah menika wau. Kathah tiyang ingkang ningali, wah ini punya nilai ekonomis. Yang limrah tiyang niku nek mesti, wah iki ana nilai ekonomine. Lajeng wonten atus aturan wonten ing Yahudi niku nek persembahan kudu nganggo duit Yahudi. Duit Mesir mboten saged kados dene menawi ing wekdal menika nek arep persembahan ning Gereja Karanglo kudu nganggo rupiah, dolar mboten pareng, real mboten pareng, uang saking negari pundi mawon mboten pareng. Kedah dipun tukaraken wonten ing padalaman suci. Awit sing payu nggih namung niku. Lan sakmangke ugi persembahan utawi korban bakaran niku dipun damel berjenjang saking manuk dara, saking wedhus,
sapi utawi pedhet lan sanesipun menika supados sedaya tiyang menika saged ngaturaken persembahan. Ning gandeng wonten ingkang saking Mesir, gandeng wonten sing wonten pundi-pundi panggenan tebih-tebih mosok nggawa pedhet teka Mesir, mosok nggawa manuk dara saka Mesir, perjalananipun kemawon mungkin langkung saking setunggal minggu le makani ning dalan kan repot. Nah, wonten ing pedalaman suci dipun sediani pedhet menika wau. Ning regane minimal 3 kali lipat. Nek pedhet niku sakniki regane 8 yuta, lah niku saged dipun pingke 3 niku pinten 24 yuta. Wajeng korban iki wah sialan, regane larang tenan. Ngajeng kepanggih Gusti Allah pun misuh-misuh riyin. Niki perkawis ingkang manuk dara sami. Ingkang sejatosipun menika wau badhe ngaturaken korban merga ora duwe dhuwit ming trima manuk dara, duwite ra tekan. Waduh ora sida. Regane mung sakmono mosok ning nggon kuwe regane sakmene kok ning kono sakmono. Menika amargi manungsa nggadahi pemikiran tentang nilai ekonomis. Nilai untung rugi lan menika dipun legalkan dening pemimpin-pemimpin agami. Nah, amargi kados menika wau sing penting secara formal ditindakke. Nah, pasaman ingkang kinasih, pirsa ingkang mekaten menika wau Gusti Yesus duka. Lah wong ning tempat ibadah menungso umat kepengin karo Gusti Allah. Lah kok anane ming misuh-misuh. Lah kok anane nggih wonten uti kathah ingkang lega lila kathah ingkang saged ning kathah ugi ingkang boten saged nindakaken perkawis menika. Lajeng Gusti Yesus duka-duka dipun nek duwite prealan niku rak mesti ngangge meja nek jalan duit niku mejane ditundung terus sapine dikon pedhete dikon lunga manuk darane nggih supados ayo do bali ning tujuan pangibadah kuwi apa senajan to ning kono ana nilai ekonomi senajan to teng mriku wonten aturan-aturan kamanungsan ning tujuan semula niku ibadah kangge napa supados manungsa ketemu kalian Gusti Allah. Nek wau Gusti Allah, Gusti Yesus anggenipun ngemutaken mawi pecut. Nek saiki awake dhewe dimutke nganggo Covid pripun? Aja-aja Covid niku pecute Gusti Allah jaman sakniki, mboten perkawis kados zaman rumiyin kan secara nyata konkret kita saged kepanggih kalih Gusti Yesus. Sakniki manungsa menika namung nindakaken perkawis keagamaan menika formalitasnya seperti ini. Nah, pasaman ingkang kinasih wonten Gusti kita Yesus, monggo wangsul wonten ing masa-masa prapaskah menika kita sampun dipun imutaken. Kula kemutan khotbah Natal niku ngangge Yohanes 1 Allah yang telah menjadi manusia. Gusti Allah menke kersa dados manungsa. Ateges kamanungsan kita menika wonten ajinipun wonten ngarsanipun Gusti Allah, monggo kita regani. Monggo kita piyambak ingkang menghargai kemanusiaan kita ini. Lajeng kita tata supados kita menika saged pepanggihan kalian Gusti wonten ing sajroning perkawis ing gesang kita mboten namung wonten ing pangibadah menika. Menawi wau kemutan dipun waosaken ayat pangatak pangibadah. Tesih kemutan mboten. Senajan teng mriki mboten wonten ing kula kemutan. Awit persiapanipun meh sami. Badan kita menika papan pangibadah. Bait suci. Gesang kula lan panjenengan menika bait suci ingkang kedah kita sucikaken lan lumantar sangsara sedanipun Gusti kita Yesus Kristus sampun dipun sucikaken supados manungsa saged gesang suci. Nah wis saking mekaten mumpung tasih tebih
kita menika wangsul malih wonten ing timbalan, wonten ing pangibadah menika supados kita pepanggihan kalian Gusti. Kita menika GKJ Gereja Kristen Jawi menika gereja Calvinis. Calvin menika ahli hukum. Amargi Calvin menika ahli hukum pramila wonten ing organisasi gereja menika dipuntata kanthi secara organisatoris ingkang lumayan rumit. Tujuanipun nggih menika supados berjalannya organisasi gereja menika tumata kanthi sae lan menungso jemaat menika saestu saged ngraosaken tentrem wonten ing gesangipun saestu pepanggihan kaliyan Gusti. Contoh konkret mangke kita badhe ngawontenaken PMGI, Persidangan Majelis Gereja Istimewa. Janjane napa to niku? Supados ide bilih Gusti Allah estu ingkang mimpin gereja lumantar majelis ing pasamuan menika estu kawujud amargi Gusti ngagem pasamuan kangge ningali pertanggungjawaban majelis, kangge ngrancang kegiatan saklajengipun. Intine wonten ing mriku. Nah, wangsul malih monggo Gusti ngersakaken nek samukawis niku namung dipun tindakaken amargi formalitas, amargi kewajibanipun mekaten lan kita boten mlebet wonten ing perkawis ingkang lebet wonten ing kegiatan, wonten ing tindakan-tindakan keagamaan. Nggih kados sakniki nek Gusti Yesus ngemutke menungso ngangge Covid boten ngangge pecut nggih, kita kedah nampi. Secara kamanungsan manungsa saged ngitung 3 sasi ilang. Nyatanipun pun setahun mboten ilang. Wong kok nek divaksin mesti ora kono meneh, sakniki pun mutasi. Lah, kapan rampunge? Rampungipun menawi kita menika sami wangsul dhateng timbalanipun Gusti menawi kita menika purun. Sesambetan langsung kalian Gusti mboten namung sekedar formalitas nindakaken kewajiban keagamaan wonten ing sak tengah-tengah gesang kita. Sesambetan antaranipun pasamuan, sesambatan antaranipun majelis ing pasamuan lan komisi ing sak tengah-tengahipun pasamuan ing GKJ mringin menika sumangga kita tata malih supados kita sami saged ngraosaken pemeliharaan Tuhan wonten ing sak tengah-tengahipun gesanging pasamuan. Memang dipun tata iki sing sapa dadi komisi, sapa dadi majelis, sapa dadi niku namung supados lampahing pasamuan menika, lampahing gereja menika saged tumata ning wonten ing suwali ing aturan lan tatanan menika supados kita saged pinanggih langsung wonten kaliyan Gusti wonten ing salebetipun komunitas agami wonten ing sak tengah-tengahipun pasamuan. Pasamuan ingkang kinasih sakedap malih kita sami badhe nampi sesengkeran Bujana Suci. Menawi wonten ing tradisi gereja Katolik menika roti lan anggur menika dipun pitados dados sarira lan rahipun Gusti. Ning kanggenipun kita justru iman ingkang menjadikan ingkang dadosaken sarira lan rahipun Gusti menika kapitadosan kita. Boten menika wonten transubstansi ingkang perubahan dari roti dadi lan anggur dados sarira lan rahipun Gusti menika boten ning iman kita. Kaemutaken bilih Gusti Yesus sesarengan kalian gesang kula lan panjenengan ingkang kala sewau sampun dipun emutaken dados padalemanipun Gusti. Gesang kula lan panjenengan niku dados padaleman Gusti lan sak mangke Gusti kersa dedampar wonten ing satengah gesang kula lan panjenengan lumantar sesengkeran Budana Suci. Nah, awit saking mekaten pramila senajan to repot kaya napa, senajan to awrat kaya napa, senajan to kita menika ugi tasih manungsa ingkang kamanungsan. Monggo sesarengan kita
mewujudkan budidaya supados sedaya pasamuan ing sak tengah-tengahing pasamuan menika sami saged ngraosaken pepanggihan kalian Gusti wonten ing sak tengah-tengahipun pasramungan, wonten ing sak tengahipun anggen kita masamuan wonten ing sak tengah-tengah pasamuan menika. Amin.